tantang tempur karo Indonesia iki. Yes, mana tuh? Acer ya, acer bedine ya plang-plang jijit dadar ngono. Ya dhewe rono ning jam piro kok? Alah sak-sak ya sini jajah. Iya wes, Indonesia iki dobel ayo dasare ae. Wes bedili mlayu. Kuraan rawan. Kok sopan. Lah iya. Kayak ini ki piye? Lah piye lho? Wah. Sore kaya ngene. Menjajah kapan? Minae. Yo saiki yo ora apa-apa. Lah iya. Rundingan sih no ning cakruk. Ning markase dhewe. Gelem ora? Gelem. Iya. Ayo mangga yo. Ayo. Rundingan karo kanca-kanca. Iki kudu persiapan iki. Belanda ki teko lho. Iya. Iki matu iki piye iki? Ambo. Wah. Lho, malah ngora ya. Ki Belanda ki teko lho. Gugah yo. Apa? Piye? Ndi. Ki teko. Sapiku. Lah mbokku kan piye? Rada ora iso mlaku lho. Piye? Alat-alat siap lho iki. Siap. Siap. Piye ngene iki? Belanda ki teko lho masamu. Ndi lho. Saka kono kok. Wah, iki kudu dipersiapne ngene iki sing rada akeh. Iya no. Piye iki? Wah, Ki bambu-bambune kudu nglumpukne. iya. Maju riade kudu ditokne kabeh. Tapi mau. Wes harus. Ki piye? Ndang dipersiapne yo. Ayo. Wes goleki padha nang sitok-sitok ayo kene. Ayo, aku. Mataku piye kira iso rada rapi nak ndelok. Yo. Aku tak iki ya. Siap-siap iki ya. Yo. Kudu siap-siap. Wah, mataku wis rapi nak kaya ngene iki. Yo alah. Piye, Dek kudu rono dhisik ayo. Ayo. Iya. Goleki ayo, mangat ayo. Kudu digoleki. Ora goleki. Napa? Sapiku lali karo mbokku ora iso mlaku. Yo piye tak pamit dhisik aku yo. Yo, mulai sih. Yo tak ndelok arep kudu menang kowe. Kudu menang. Sik tak bales sik. Kentarnya siap-siap. Wow, kula cahaya kalau kula. Kalau Belanda. Woi, kalau ayo namanya yuk. Aku perang make piye nek modal kae kok ya Allah. Piye wis kaya ngene kudu tak rewangi iki. Oh, tak ndelok sik ben anu. Ben padha mati kanca-kancaku. Kudu merdeka aku iki. Wah. Wis mati kabeh. Apa ini sing gunane? Wah, weh. Indonesia merdeka Carlos. Alah, Belanda apane Putin kabeh. Wis kaya kene iki. Weh, kancaku melat-melat malah. Mati ora iki jane. Wis mati. Mati teh. Yo. Apa kan iki putar kono kowe. Barang yo gua bedel kaya karu-karuan gebuk ya ajare modal. Putar. Tak nganu mbakku sih arepan aku.